Sinambi ngrasakake sumilire angin sore, lungguhku krasa kepenak, mripat malah liyer-liyer. Layang kang wis dak caketem terus dak waca, surasane bisa nggawe kodengku, saking dawane ukarane. Ki Bardan nata sastra ingkang kawula kurmati. Nyadong sewu daduka inggih Ki, atur kawula wonten serat punika tanpa ukara ingkang cundhuk kaliyan kasustran Jawi. Jalaran kawula punika pancen tasih umbelen ing bab kasustran Jawi. Nalika kawula nampi serat panjenengan, saged kawula namung ngembang duren. Nalika semanten kawula rumaos kados nalika tansih wonten TK, ngadepi Maha Guru saking pawiyatan luhur ingkang mumpuni bab kasustraan Jawi. Punapa malih sareng panjenengan dangu kadospun dibedanipun pengarang basa Jawi kaliyan pengarang sanesipun. Lajeng panjenengan dangu malih, pundi ingkang trep antawisipun tembung tumbuk warsane kaliyan tanggap warsane. Saged kawula boten beda kaliyan bakul sate ingkang kecalan ilir. Bingungi ugi sami kaliyan entung namung gela-gelo. Endi elor endi kidul Ki, upami badhe kawula aturi wangsulan miturut daya pikir kawula ingkang namung sak glugut pinara pitu punika. Inggih meksa taksih maju mundur. Mengke gek boten beda sade dhateng panggenanipun welut. Muspra tiwas inggah-inggih kelajingan. Ambegan mengkis-mengkis. Rasain lu. Tekan kono dak lereni nggonku maca. Aku ambegan landung karo mikir-mikir. Gambarake kaya ngapa sing karan Mbah Blitik sing kirim layang iku. Merga tepungku ya mung sarana angen-angen bae. Nalika aku maca karangane kang dibacak ana panjebar semangat. Aku miwiti maca maneh selak kepingin ngerti teruse apa bae kang dirakit dening Mbah Brintik. Ki Bardan ingkang kawula kurmati, nanging upapi pamundhut panjenengan boten kawula aturi wangsulan, meksa dados ganjalan. Dados kados pundi kemawon inggih badhe kawula aturi wangsulan Ki. Nanging saderengipun langkung rumiyin panjenengan kawula aturi pirsa, sinten sejatosipun kawula punika sakleresipun. Kawula punika pancen saektosipun taksih balita ing babagan kasustraan Jawi. Sarehning taksih balita, mila inggih sok cemlewa, malah kemratu-ratu. Asring tumindak ingkang kirang prayogi, sok malah kados pinter-pintera piyambak. Lajeng nebah dada, aku kok dene anggen kawula asring nyarat ngangge basa Jawi punika, boten kok kepinteran, saestu boten. Sedaya kala wau namung nuruti kridaning kekajangan ingkang boten saged dipun bendung, ingkang kepingin digarowaken madaing kasustraan Jawi. Dados kawula punika kemendel taksih umbelen kumawantun ngayahi bab ingkang samestanipun dipun ayahi para winasis. Makaten kirang langkung bab pribadi kawula Ki, mila menawi wonten ingkang mastani kawula punika mumpuni ing bab kasustraan Jawi, jalaran asring nyerat wonten Kalarawati. Sedaya wau kirang leres kangge kawula menawi dipun wastani mumpuni. Nalah dados nunggi lumpang kenteng aurat sanget. Tiang namung pitik trondol kemawon kok ndadak badhe mabur. Tiwas keples wiwine paling boten inggih laripun brondoli. Layang dak seleh, ambekanku munggah mundur. Kagawa atiku ruwet banget. Kembang-kembang ing plataran kang ngrerepa dinulu iku malah sajak ngece aku. Bareng dasawang kanthi permati malah kaya salin wewujudan. Saya suwe saya katon wala-welu wujud pawongan lanang sak barakanku. Kanthi trapsila banget. Pawongan iku nyedaki aku terus aweh kurmat.
karo sajak semanak banget. Dheweke wiwit ngomong, sing aku mung mlenggong. Nuwun sewu, panjenengan Ki Bardan Nata Sastra nggih? Durung nganti aku kobar mangsuli, pawangan mau wis nerusake ngomong. Aku mung dadi pendengar setia karo ora kedap-kedep nyawang sing lagi ngomong. Asma panjenengan pancen conduk kalian jejibahan ingkang panjenengan tindakaken. Inggih punika Bardan Nata Sastra, ateges Bardan ingkang mranata kasustran utawi Bardan ingkang ngrajani kasustraan. Nata mranata utawi ratu utawa raja. Mbah Brintik kayunyung dumateng panjenengan sampun samestanipun. Nanging boten kayunyung dhateng priyantunipun. Sampun kesesa. Gr. Loki. Panjenengan rak dereng ngertos Mbah Brintik punika sinten kados pundi wujudipun. Rak inggih to Ki, pancen pengarang punika tukang mlitiuk. Jaler inggih ngangge nami estri. Kosa wangsulipun. Rak mekaten to Ki, lambeku wis wiwit obah arep kepengin mangsuli. Nanging wis kedisikan pawangan mau ilang saka ngarepku. Aku mung bisa ngurut dodo, pikiranku banjur dak toto. Mripatku dak aremake dipet, amrih pikiranku ora ngalor ngidul. Nanging mung sedhela, tanpa dak jarak aku melek biar. Ing ngarepku wis ana wong wedok setengah umur, ning isih ketok menteles karo mesam-mesam. Dheweke terus ngomong, "Hi, panjenengan gumun pirsa kula amargi kula Brintik to. Panjenengan nginten menawi Brintik gek sampun sepuh. Mesti Mbah Brintik ngaten nggih. Nanging kula sampun sepuh Brintik, boten purun lho dipun wastani sepuh. Senajan kula buyutan, pancen kula gadah sakit gringgingen. Ra tasih 10 simbah kula ingkang sampun ngajal to." "Panjenengan kok sajak gumun, mosok kula sampun tepang panjenengan malah boten tepang. Aneh pancen, mosok rajane kasustran Jawi. Pirsa kados kula sampun ngowah Ki Bardan Nata Sastra." "Ambah-ambah apa Ki, aku kok men kentekan tamu sing nyalawadi." Mangkono gerenengku batin karo nyawang sing terus ilang saka panduluku. Sawise rada lerem pikiranku, dak terusake nggonku maca. Kawula terusaken anggen kawula matur nggih Ki, baris kures blak gotang taki. Nanging boten ngeplakaken kutang lho, nenek bilang berbahaya. Semisan malih kawula matur blakasuta. Anggen kawula ngarang punika kadereng saking raos sing manah. Kados gesang punika boten wonten ginanipun menawi ngantos boten saged tumut ngeluri kasustran Jawi. Gesang kawula rumaos tanpa teges, boten wonten maknanipun menawi ngantos kasustran Jawi. Kenging erosining jaman ingkang tansaya mumbel sapunika, kawula rumaos dosa ageng bilih kasustran Jawi ngantos katrajang ama globalisasi. Kula rumaos angsal kabagyan ingkang ageng sanget bilih kasustran Jawi saged tetep lestari, tansaya ngrembuyung. Wahipun gembel saged dipunraosaken anak putu salajengipun benjing. Dene menawi panjebar semangat minangka ajang anggen kawula ngudar gagasan kangge kawula sampun trep sanget. Awit miturut pamanggih kawula, panjebar semangat punika satunggaling kalawarti basa Jawi ingkang sampun kathah umuripun, sampun gadhah pengalaman ingkang murakabi tumrap bebrayan agung. Tur malih panjebar semangat sampun jebar wawasanipun, gadhah watak ajur-ajur nyumrambahi dumateng sok sintena kemawon, mratah saindenging nuswantara. Miturut pamanggih kawula, panjebar semangat gadhah watak ajur-ajar,
ambek adil paramarto, sedaya dipun rangkul, dipun ajak sesarengan berjuang demi lestarining kasustran Jawi, amrih tetep gesang ing sambekala. Sapa sing gak ngerti nek panjebar semangat pancen mangkono, jih luwih ngerti aku. Kowe ndadak kakehan macem-macem, kirim layang sak hoha. Mangkono ngonku ngrenggani batin sing kirim layang. Ning meksa bae aku nerusno maca, amarga pancen benda ngerti pungkasaning ocehane Brintik. Duh kinata sastra ingkang kawula kurmati sundul wuwungan. Woh klentu ki, sundul ngawiyat ding saking kurmat kawula lho. Percados monggo boten inggih sakersa. Hak azasita edan tenan kok menus iki. Jan saya ngladrah. Aku ngrundel batin kanthi terus njilengi layang sing saalar-alar dawane iku. Boten kadosa ki, saking anggen kawula kepingin atur wangsulan dhateng panjenengan. Kawula rencangi njae wana, poyang payingan, endi entong endi irus, kucing-kucing dirupi, cilaka mencit, klentu kucing gak roh, meh kemawon kawula dipun rangsang genah babak belur, umpami boten ngempakaken aji-aji Semar Mesem. Ing meksa dipun pentele ugi kawula dipun uneni sengak. Mbah Brintik, kowe pancen pengarang pengok. Wes ngerti nek bangsaku iki masih gak adus nganti modar pancet bagus, uleng-ulengan. Lah apa aku mbok gebyur, dasar pengarang gladrah. Awakmu saking kisinan karo Ki Bardan to, mulane to pitik kate bae ndadak kluruk barang. Kelakon potol gulumu mungsuh Ki Bardan. Kapokmu kapan? Melek kok Ki Bardan ki sapa? Dudu wong sembarangan. Iku mono rajane kasustran lho. Rumangsamu ketanggur ora saiki kowe. Duh ki menawi wirangipun tiyang kebudan kemawon taksih dereng sepinten. Jalaran menawi kebudan wonten kamar namung tiyah kalirak. Malah gimana? Rak ngaten to nggih Ki. Dak lereni maneh nggonku maca. Atiku jan ganjel sadingklek. Bener kucinge. Mbah Brintik pengarang pengok. Ladrah omongane pating pelot. Senajan ta mangkono, kepeksa layang dak liling dak waca maneh. Saterusipun Ki, kawula lajeng ndundhahi bothekan. Bumbon sak bothekan, morat-marit warsuh. Meksa boten wonten ingkang kawula padosi. Sareng santen masak, bumbon campur aduk kalawau langsung kawula ulek. Sagriya sedinten gaber-gaber gedhos jaran kore. Wahing terusan. Gek saut-sautan. Wah jan kados kontes jaran gaber kemawon. Aneh tapi nyata. Boten lega, lajeng dateng peken. Sadinten ngubengi peken inggih tanpa damel. Sareng sampun dengkleh. Lajeng nglesot wonten emperan wadhe. Ingkang gadhah wadhe taken. Kenging punapa kawula sedinten kok memeti terus wonten tengah peken. Pados punapa, saking saya ugi pikiran kawula ruwet. Anggen kawula mangsuli sak kecandhaipun kemawon Ki. Wandhe mriki sadhe Ki Bardan nggih Bu. Warungku ki wis pirang-pirang windu adol masakan sembarang. Mbok botokan modolan brengkesan udon oseng-oseng gudik ta mendina sing tuku nganti antri-antri. Lah kok iki ana wong takon Ki Bardan ki masakan apa? Kok aneh temen. Bumbune bae yo gek apa jan ra urus tenan. Bumbune namung werni kalih sampun dados Ki Bardan lho Bu. Kontan kawula dipun gebyur toyako cahan kaliyan tiyang wandhe wau. Amargi kawula sadari menawi wangsulan kawula pancen menclek. Badan kawula klumes dening toyako cahan. Lajeng mlajeng ngibrit ngantos wonten jawah dadakan. Tiyang sak peken sami mites irung sedaya.
malah wonten ingkang klenger ngeblak sareng babagan kaliyan kawula. Cobi dipun badhe Ki, wonten punapa kok tiyang sakpekan sami mites sireng sedaya menawi saged badhe hadiah jan lain daripada yang lain. Saged dipun wonten susuhipun Mbah Brintik piyambak. Oke Ki. Upama ora merga kepingin ngerti sakabehane, apa bae sing diojahake Mbah Brintik ana layange. Layang wis dak bong bae. Ben mesisan kaya kobonge atiku. Bener kandhane wong warung, Mbah Brintik edan tenan. Ning meksa layang dak waca terus. Ning isih lagi wiwit, ujug-ujug ing ngarepku wis ana wong wedok sing isih nyis-nyis sajak lewa-lewa. Aleman banget. Saking hayune aku kamitenggeng, jantungku kaya pencolotan. Katik lambene sing ndamis terus mencap-mencep. Angel dingerteni karepe, nanging bisa nggawe jantungku saya morat-marit ngalor ngidul. Karo tetep lewa-lewa lan malah nyeretake mripate. Si lambe ndamis iku wiwit ngomong, "Aku mau bisa kaya reca urip, ngulu idu." Sugeng Mas Bardan, panjenengan rak Mas Bardan nata sastra sing daleme ana cedhake pasar Senggolan kae to Mas? Mosok lali Mas karo aku? Biasa wong lanang angger wis bar gawene ya etok-etok gak kenal. Gengsi dong. Mosok gak eling nalika bal seminar ning Balai Budaya wong loro. Njur menyang panggonan sing kabeh ora ngerti. Sing ngerti ya mung sing ngerti. Lali ta karo peserta seminar sing paling ayu sak gedhong Balai Budaya. Loh, pancene sing wedok mung aku. Aku Mas sing paling kayung marang guguritan panjenengan. Angger panjenengan wis maos gurit, aku jan gak bisa mangan nek dong senggar-senggur. Gak bisa ngliyep ning dong ngadepi ayam gorenge Mbak Berek. Gak entuk jane lho Mas, gelis tuwa. Jangkrik malah ngluwihi ngladrahi timbang Mbah Brintike. Umpama ora ayu nyis-nyis swidak tepang nduk, merga kowe ayu. Aku ora mentala, nanging senajan pikiranku rame kaya ngono, lambeku tetep ora obah. Lho Mas, wiwit mau kok mung mlongah bae to Mas? Mosok dadi tuan rumah kaya ngono Mas patrope. Mbok eling nek tindak nyanggonku durung tekan lawang wis dak wedangi. Nganti panjenengan kicat-kicat. Malah bareng kesuwen ana nggonku panjenengan malah njur step kaku. Paling iku pikirane nyang Mbah Brintik. Ya toh, Mbah Brintik, saking durung pirsa Mbah Brintik. Panjenengan Mas, umpama pirsa tenan wonge genah durung petuk wis nyervisno jantung dhisik lho Mas. Ketemu Mbah Brintik sepisan jantung sak paru-paru panjenengan mrotoli kelakon kono. Dak aturi ya Mas, Mbah Brintik ki wujude gak lanang gak wedok, gak lemu gak kuru, gak penceng gak kenceng, gak dhuwur gak cebol, gak bunder gak gepeng. Pokoke serba gak tanggung kumat gerah lungmu Mas. Lah kok malah ngowo. Lho kok malah loyo. Gage Mas, gek ndang ngunjuk Supertin. Kok nek ketemu Mbah Brintik ben siap segalanya. Minggat to, kowe ayu ning ngalah-ngalahi kuntilanak. Minggat. Maneh-maneh suaraku mung kandhek ana gorokan. Lambeku tetep rapat-pat, mung dak tinggal nyablek, lemut ana kentel bae. Si kuntilanak wis musnah. Layang sing mung kari seprapat bagian iku dak jinglengi maneh, senajan atiku gronjalan ora karuan rasane. Mlajeng saking peken dumugi griya terus ambruk. Tujunipun kawula lajeng dipun royong Nini Among Kaki Among ingkang tansah ngreksa kawula rinten kalawan dalu. Kanthi saking katresnan
Mun-munan kawula dipun lus-lus dipun sebuli, ndadosaken kraos maknyes ing saranduning badan. Boten béda kaliyan lare alit dipun lela-lela biyungipun, dipun tembangaken ilir-ilir. Ayem tentrem saking Allah, kaliyan tetep ngelus-ngelus mun-munan kawula. Mini among kaki among, yukani pitedah kathah-kathah, saha semu nutuh. Kawula sagedipun namung sumarah, boten saged swala. Kebangetan kowe Brintik, ketanggonmu tresna lan ngudi marih kasustran Jawa tetep lestari urip ngrembuyung. Mbok rewangi kekitrangan, polahmu ora béda kitiran, nganti wirang isin mbok lakoni, diwada dienyek nganti kucing-kucing mbok raupi. Kaningaya kowe Brintik, senajan napasmu meh medhot, kowe tetep mlayu nguber kekarepanmu Brintik. Ya aku ngerti ora ana gegayuhan mau bakal klakon, lamun bisa nadohi sakehing sambekala. Tetep teguh ing pakuwuh, ora mendhet yen dibradat, ora rengu yen digeguyu, tetep menter yen dijewer. Kowe wis kadung mlangkah Brintik, aja ngedab sing tatak-tetek, adepana kibardan nata sastra. Senajanta kowe mung semut paribasane, mungsuhmu gajah, aja nganti grig-grig sakwulumu kalong, nanging poma dipoma. Kowe aja nganti ninggalake jati dirimu kang sejati, yaiku kang tansah rumasa duwé jejibahan luhur, tansah njejegake kasustraan Jawa. Kene kowe ndak bisiki, ndak wenehi pituduh, amrih bisa patitis nggonmu mangsuli pitakoni kibardan nata sastra mau. Kabeh sing ndak bisikake iki aja nganti ditambahi utawa dikurangi. Trapna apa sing saka aku bae. Dene yen meksa mengko nganti kleru ana moncenge wangsulanmu, kowe ora bakal digeguyu utawa disendu dening para winasis. Jalaran sing kebangetan rak sing takon. Lah wong sing wis ngerti isih cemlondo kok ditakoni sing dakik-dakik. Wis gek nang ayahana jejibahanmu, ngadepa kibardan nata sastra aja ndadak mangu-mangu. Ndak jurungi sembur suwuk jan donga rahayu Basuki. Makaten Ki, anggenipun paring pitedah nini among kaki among dhateng kawula. Sarehning sedaya pitedah kalawau kanthi bisik-bisik. Saged kawula atur wangsulan inggih kanthi bisik-bisik. Monggo Ki panjenengan nyelak, kawula bisiki. Nanging saderengipun monggo dipun midhangetaken rumiyin anggen kawula nembangaken lagu dolanan inggih Ki. Jah gajah kowe ndak kandhani jah, aja mungsuh semut, salah kowe digrumut, suwe-suwe nyaprut. Tekan kono aku wis ora bisa nahan ngondoke atiku. Layang sing durung tutuk dak waca dak untel-untel, arepe nyuwek-nyuwek kok ya isih rada mangu-mangu. Senajan mangkono kanggo ngesokake pangrasaku, aku bengok sak kayange. Brintik edan, kowe pancen pengarang bladrah, pitenongno ndak bisa petuk sida dak antem. Tekan kono nggonku bengok aku banjur gragapan. Astagfirullahaladzim, tibake aku iki mau ngelamun, kakupet angen-angenku dhewe to. Weh, lah kok PS sing dak waca mau malah mencelat. Kek kaya bar diuntel-untel. Oh iya, aku mau rak dok nggo ngantem Mbah Brintik. Tibake sing edan, lah ngenah ki Mbah Brintik apa aku?